Sapi sitoke gembar-gembor. Kok tak retke ora gambleh. Tak sae sike arite ndak landhep. Wih, apa iki? Mah, karo cuthek upil. Ah, iki mah kleru mau. Sik, tak sae sike. Kapan lah landhep iki? Arep payang kanggele kok ngene. Sabar ya, Pi. Suwe iki le ngasah. Wis pirang taun to ora dienggo kok payang kok nganti 2 senti iki. Wis jan kalap. Wis ra ya landhep wong. Wis seru le babat ki ra ya landhep wong sing dibabat empuk. Pak pilihane sik ndak ana klot jengkinge wong suwe ra dienggo. Apa iki? Bar tak golek kok ya kuwi. Ana kok ngene. Singgahke nang kene. Tak madang sithik, mosok kowe arep-arep aku malah arep ngelih. Irak tenan to, mah lekas dredeg. Wetenge kosong ya pikirane dadi blong. Sopo meneh iki? Halo? Ya, Bos. Ngapa, Bos? Halo? Jo, kowe rasa makan dhisik ya? Iki aku mbok neruske usaha apa ora iki. Lha motor entek, duwite bablas. Mbok iki piye iki jane? Aku siap mangkat iki kaya itu menyang. Ya pokoknya tak kabari wae nek wis mlebu meneh. Kowe nang omah sik wae saiki. Ngono ya? Ya wis. Oh, ya, Bos. Wah, bagus-bagus. Arep kerja ra sida. Menyang ki. Ya wis lah. Tak retke. Jane aku ngomong retke kowe iki. Tak dol kamele gaduh. Wah, itu kerja tak umbah-umbah nang kali wae. Iki kali ini bawa nang kene iki. Wah, jos saiki. Wih, ariten di. Oh, koclok iki. Wong nek werna-werna sing pikir arete lali. Wah sebuti wae sak lemah mah marek. Ah, gitu wae.
sip ki. Ana golek lawuh. Wah. Tapi bojoku bareng enak iki. Lah iki lap bareng iki nggo apa iki? Aduh, wis jan apa iki? Aku katok ora ono kabeh. Wis gak apa-apa. Ae. Waduh, mah kepeseng iki. Masa ya arep ngising nang kene. Mak ngrangeni bocah nek ngising nang kene. Wah, kono-kono kali kok. Kudu ngising sik iki. Kok ora sepiro kok abote rai lok. Selawake iku. Wis kari adus. Seger pokoke. Nyaman iki. Wang ngelerai lo. Terus wah, bundet iki. Wani. Kalau iwake mbak, boleh sak bantal, nunggu lawuh. Kota iwake orang ngendut, waduh poso lho iwak iki. Waduh wae. Ono wong ora ya. Ono koyo ban. Jendut e. Jendut e. Lene kok yo. Apa iki? Katok sapa iki? Wah, oleh katok. Weh, lalane katokku. Ngopi, Dik.
Pusing dia. Mana sih? Gus. Gus. Wedhus iki. Kowe iki jane ngutek ora ta, Ndro? Kok marah ndek utek kowe iki. Kok sengit aku. Salahin nek kok sak anggoning gon. Cengengesan. Omah, apa iki? Mas kleru cedek upe to. Apa iki? Oh. Action. Sik. Ya. Apa iki? Omah. Disinggahke nang kene iki.